Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut, ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit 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 ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah. Ayo padha karo ngobot-boti aku. Ambe nyetel pengane kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boros listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Wani ya wani ning nganggo itung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ra entuk wani-wani karo Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang iki kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dak iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Tak kon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Caedan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kuwanen tenan. Ngono. Dadi kowe iku domba. Gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya ta aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah yo gombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, aku ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Emang arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayenge ra jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra popo. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sak penake dhewe. Ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora ana sing bengok ta bengok aku ning ditanggap. Ayo.
Ora ditangkap meneh kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nang ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Truk. Paham to, Kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Truk. Kowe mau ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan ning ngene. Bagong omongane wis lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip bejo cilaka, sugih miskin tak pasrahe karo sing gawe urip. Wis ta tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah kowe ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku yo belani. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nah iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku? Ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik pahlawan banget. Anggemu aku Taman Makam Pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Katone. Kang ini meledak kok sumbune ngendi? Ah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton. Kaya ana CD VCD AB. Wow. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Kuwi nek dipajak biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anone metu bene kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel video ya, Truk. Wis. Duwe ta, Truk, kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek matrene ya? Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya, Truk, mulih ya, Truk. Ya mulih terus. Aku keloro-loro dengan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya terus ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ngundak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Truk. Oh iya. Nek nah, nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Hae padha karo ngebot-boti aku. Amin nyetel pengane kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boboro si listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Bang. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ana ya larang kok ya. Lu wong tanggo ngono apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca.
Aneh-aneh. Wis ana, Pak. Ana, masuk ana. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagangan karo wong ora duwe terus wong goblok iki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono gek mangkel, Pak. Iya iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe L klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora men sing miring ora men kendange. Sing kendang wae miring. Apa apa pokoke nyetel engko men kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko men kari mejer nek arep kepengen lagu kelinci ucul ya nomor 2 ae, Truk. Iya. Nek arep kepengen gelang kalung ya nomor 4. Iya, iya, iya. Nek arep kepengen gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka wae ora iso nulis kok. Ya? Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB, CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing hati-hati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu wae nang bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan.